Mau ada ujian nasional. Ini kisah nyata, mau ada ujian, ada guru supaya kelulusannya tinggi, ayo udah dibocorno wae. Ya ono didik. Sing guru umumnya jumhur, jumhurul guru ya jangan, nanti kriminal bocorkan ujian itu. Nah, guru yang satu ini setengah tahun mondok. Ora. Wong ujiane mungkar akhirnya dibocor kiai iki barang donya kok. Kurang ajar, kurang ajar. Nak ra percaya takono Gus Balu. Piye gitu? Wah, itu sosokan iki. Yang saya kenang itu begini, ini rumah tenan. Meskipun cerita itu analogis, hanya analogis itu kias. Ada orang yang nggak pernah maksiat mulai kecil sampai tua. Singkat cerita, orang ini kira-kira umurnya 80 tahun mati. Ditakoki Pangeran, "Kenapa sekarang kamu di surga?" "Karena saya selalu taat dan tidak pernah maksiat. Ini bukti kalau surga ada karena amal." Bersama Allah, "Ya sudah, kamu di sini 80 tahun saja." Kaget dia. "Kenapa kamu kaget?" "Yang saya ketahui, ya Allah, surga itu selawas-selawas." "Ya jarimu aku yang mlebu swarga mergo ngamalmu. Nak mergo ngamalmu ya 80 tahun, kowe ngamal 80 tahun ya swargamu 80 tahun. Sing iso selawase iku rahmatku, nak ngamalmu ora cukup. Ngamalmu 80 tahun ya surgamu kudu 80 tahun, wong kowe muni sebab amalmu. Lah nanti terserah kamu. Nanti mungkin kita Fatihah ya. Apa menerima logika kerpean? Nah, kalau menerima aku iso niru saya tadi, paham ya? Tapi masalahnya wong niru biasanya ra fasih. Cek baleni nah. Pomone kono wis nggawa godo. Oh. Hanya saya tuh punya kenangan buruk sama guru SD. Guru SD nanti sowan kula. Sak kepala sekolah sak kru. Gara-gara wis kurang ajar tenan. Tapi ya guru SD oknum mboten banget. Mau ada ujian nasional. Ini kisah nyata, mau ada ujian, ada guru supaya kelulusannya tinggi, ayo udah dibocorno wae. Ya ono didik. Sing guru umumnya jumhur, jumhurul guru ya jangan, nanti kriminal bocorkan ujian itu. Nah, guru yang satu ini setengah tahun mondok. Ora. Wong ujiane mungkar akhirnya dibocor kiai iki barang donya kok. Kurang ajar, kurang ajar. Nak ra percaya takono Gus Balu. Piye gitu? Wah, itu sosokan iki. Lah ya ujiane mungkar nakir dibocor mbek kiai-kiai ra apa-apa kok. Ya selama ini mungkar nakir harusnya tersinggung loh. Kan ujiannya kan dibocorkan siapa-siapa. Terakhir dibocor Modin, mah paham ya? Akhirnya takok, sowan kula. Kula pas ning gerdu ya, gerdu pondok ning kula sinau Pak. Kok guru-guru rene kono apa? "Gus, apa betul, Pak?" Aku ya tentu mendukung kebijakan ra iso dibocorno. Aku ya terus mending ngene. Iya, nak ujian bukan nakir iso dibocor ya, tapi ujian nasional iki ora ujian bukan nakir. Sembrono. Dadi ono utek aneh kuwi ono niku. Aku ya ora tau bayangno ana wong diutek ngono kuwi ora tau bayang. Rohku ya jok nyata. Lah nek percaya takono Gus Bak. Ya takokan pertama ngene, apa ujian mungkar nakir takok apa Gus ngene-ngene iku dibocorke iya. Lho dibocor tenan. Wah, pateno wong. Repot. Repot-repot. Ya tapi ora oleh lho Kang ya bocor ujian nasional. Kulo tetep sepakat dong ujian kok dibocor. Lah soal mungkar nakir iku legal, kan wis pokoke oleh nek mungkar nakir kok. Cuma saya pastikan yang ada di Bukhari itu sebetulnya yang di Modin itu tidak lengkap. Sebetulnya ada yang orang dites suruh melogika sendiri. Semua orang untuk menabikan Rasulullah itu kan punya caranya masing-masing. Dan itu menurut saya kamu harus pilih satu saja yang bil bayinah. Karena ukurannya tetap fa'lam annahu la ilaha, harus ada ilmunya. Ilmu itu adalah argumentasi ilmi. Kayak tadi misalnya kamu ditanya, "Kenapa kamu nyembah Allah?" Paling enggak kamu bisa jawab, "Allah itu pula yang saya namai awal asal usul aslul maujudat, yaitu wajibil wujud." Kamu harus bisa menjawab. Wes sitok lah, pokoknya sementing iso jawab. Makanya kenapa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu nggak bisa diwaris hartanya. Umpama Nabi dunia ini iso diwaris, nanti ada kesan Nabi ngumpulkan harta itu demi anak cucunya. Jadi sekian hukumnya Nabi itu khusus. Karena biar kelihatan, ben tambah ya, tentu ben tambah kelihatan kalau beliau memang benar-benar Nabi. Lho, Nabi orang Nabi piye to, Mus? Wes, contoh paling gampang itu sholat. Makanya Nabi kalau mau sholat sampai الصلاة عماد. Coba sama lihat Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim misalnya wong kepengen mapan, Cina ya kepengen mapan, PKI ya kepengen mapan, lonte nganti ngono ya kepengen mapan, copet garong nganti ngono ya kepengen mapan. Tapi Ibrahim apa ketika kepengen mapan secara finansial? Pertama doanya apa? ربنا ليقيموا الصلاة. Gusti, gitu ben anak putu kula kiat salat, disukani dhuwit. Piye menungso? Kuate salat tuh nak duwe dhuwit. Coba, tapi yang disebut itu sholatnya dulu, bukan sarananya. ربنا ليقيموا الصلاة. Lagi فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات. Jadi wong tambah tua, kula tambah tua tambah ngalim, ya tambah waras. Jadi beda, ربنا ليقيموا الصلاة. Jadi bukan kok ngendikan gini, "Gusti, anak putu kei dhuwit sing akeh ben gelem salat." Nak ngono kan materi ini nomor satu. Beliau enggak, yang disebut ربنا ليقيموا الصلاة. Gusti, anak putu kula ben kelar salat. Tapi karena mereka menuso ben kelar salat disukani fasilitas. Jadi itu duwe duit. Tapi orientasinya ya satu, salat. Napa? Salat. Dan disebut ربنا ليقيموا. Itu kalau tidak Nabi tidak bisa. Saya ulang lagi, kalau tidak Nabi itu tidak bisa. Paham ya? Makanya ini penting. Sehingga kenangannya sahabat sama Rasulullah itu ya sholat. Sampai sahabat ditanya, "Terakhir kapan kamu melihat wajahnya Nabi?" Ya ketika sholat terakhir itu di Imami Abu Bakar. Aisyah ditanya Fatimah, "Terakhir Nabi kalimatnya apa?" Ya الصلاة, الصلاة. أمتي, أمتي. Tapi tetap nyebut الصلاة, الصلاة. Semuanya. Lho, itu kalau tidak Nabi tidak bisa seperti itu. Donald Trump malah ra iso, aneh-aneh. Nah, makanya tapi zaman akhir ya tes-tesan sholat terus jadi ora karu-karuan. Oh, itu قياس مع الفارق gitu. Cara ilmu ilmu usul fikih قياس مع الفارق. Kias tapi ra karu-karuan. Nah, tes-tesan sholat ya mesti bener Mustafa lah. Sholatnya mau werem terus mau mantep. Terus apa Mustafa layak presiden? Ben Indonesia bangkrut. Enggak, privat gak nuruhin pek pek pek. Ono laporan perbankan ono komane bulat no bulat. Kan dia nanti matematika, pokoknya laporan kok ono koma bulat no bulat. Padahal koma ning bank iso triliunan. Tapi agar koma bulat no ya. Hanya santri wis biasa, misalnya bathi 900.000, nggak bathi 1.200 ya, 1.000 umur pokoknya bangsa koma wis apa kan? Angel bulat. Serepot. Mun kula terusno. قال الشاعر Abu Nuwas. Dawuh sapa syair rupane Abu Nuwas بضم النون kelawan dhommah nun وبالواو lan alif. Jadi asli ejaane Abu Nuwas, tapi ning Jawa dadi Abu sinten? Apa sih? Wong Jawa tukang ngeleh jeneng wis kunane ngono biasa. Lah iya, dhisik ana wali alim senengane ngarang kitab jenenge Mbah Sato. Sapa kan? Mbah Sato sing ngarangi I'anatut Thalibin. Ning daerahku ana wali jenenge jare Mbah Seto. Waduh, matene wong. Sato dadi Seto. Repot. Lah ya, Abai Sunan Ampel di Ibrahim As-Samarqandi. Dadi Asmoro. Ono Asmoro barang bukan. Nah iya, wong Yogyo iku ben roh syahadat itu diwarai Sunan Kalijaga syahadat. Menculot dadi syahadat. Wong dadi ana wong Jawa ngeleh jenenge rasa kaget, paham. Kunane kuno tukang apa? Ngeleh jeneng. Syahadaten dadi sekatan wis. Maulid ya jadi muludan. Ya, tapi ya apik ijek ana sisa-sisa napa? Mane sampai ana sing mitosno apa wayang lho. Jare Semar Samir nak apa? Cita iku togok ya. Togok ku togok terus apa? Sing cita sing apik so. Petruk yo. Petruk lho udah iso ngono. Berarti kene Nusantara tenan. Jadi sampean firqah iku 73, ketambahan satu, 74. Islam no? Nah, mesti ora trimo ndak, ya itu ahli sunnah ya itu. Ya ahli sunnah wae ora usah. Tapi ora masalah jeneng wae. Cara kula wis santai wae. Kula sering takut itu. Gus, apa ada setuju Islam Nusantara? Setuju wae. Ini kan berarti ada idealis aku unimu kono aku. Wong sampean sing ngitung jawabanku ya Pangeran ra kuwe wae. Wis setuju ra setuju ra penting. Penting Pangeran maklumi to ora. Gue ya aneh-aneh wae. Ngono kok takokno. Urusane Pangeran kok takokno. Qala syair Abu Nuwas. Ya maca Abu Nuwas, Abu Nuwas. Abu Nuwas ya ben Indonesia no. Bener-bener. Bidhammin nun wal wawi. Ismu jenenge Abu Nuwas iku Al Hasan bin Hani. Wa sababu talqibi utawi sebab dilakopnone Abu Nuwas bi Abi Nuwas lan Abu Nuwas iku ngene, kana ana iku lahu kedhi Abu Nuwas apa dawa bananen duweni driji-driji tanusane kang obah-obah terus. Dadi senengane iku ngobah-ngobahno drijine. Kowe cara bahasa Arab iku obah iku maknane nawas, ayat tataharrakan itu obah terus ala atike yang atase pundak Abu Nuwas. Ngucape ngene Bakhri Tawil. Dzunubi in fakkartu fiha kasiratun wa rahmatu rabbi min dzunubi awsar. Dzunubi utai pira-pira dosa ingsun in fakkartu lamun mikir ingsun fiha ing dalam dzunub iku kasiratun akeh. La wa rahmatu rabbi utai rahmati Pangeran ingsun min dzunubi sange pira-pira dosa ingsun iku awsa'u luwih jembar. Dosaku nggih kula akoni kathah Gusti, tapi rahmate jenengan luwih jembar. Wa ma toma ilan ora ana te toma ingsun fi solihin ing dalem ngamal saleh. In amil tu umpama lamun ngamal ingsun ing saleh. Kula ora tomak manane arep-arep. Kula arep-arep rahmate jenengan itu bukan karena kesolehan amal saya. Itu tidak cukup. Kesalehan amal kita itu tidak cukup untuk mendapatkan rahmatnya Allah. Karena pasti terbatas. Soleh kita pasti apa terbatas. Walakinani tetapi ini utai saat temen ingsun fi rahmatillah itu rahmati Allah iku atma iku tomak sapa ingsun to berharap sapa ingsun. Jadi intinya arep-arep rahmati Allah mergo jembare rahmati Allah, bukan kapasitas amal kita. Kalau amal kita tidak cukup. Karena misalnya kita sholat, siapa yang menjamin sholat Anda lolos atau sesuai kriteria sholat? Tapi nak rahmati Allah mesti jembar. Buat Allah iku Allah maulaya tuh bendoro ingsun. Allati kang wa kang telati ku khaliqi zat sing nyiptano ingsun. Kulo niku sakjane ben ngaji sause tanggal 20, tapi tanggal 24 tuh sing rabi niku pernah guru mantu. Santri kulo pas niku nggih rabi terus. Wah, pokoknya kakean wong rabi itu kok duka musim nopo. Dino iku orang telu, sing terkait kula telu. Kabeh nganggep kula niku lakon, ana sing kon ngakadno, ana sing kon ndongakno, mbah. Repot. Aku meninggal nggih. Maksudnya repot ku rabi iso bareng-bareng, mari kiai ini padha dadi oleh nggih tanggal iku. Dino iku tak cara tak tekani gene ono 7 gitu, sing kawasanku tok. Tak takoki lha kok padha piye jare mergo hitungan Jawa nek kan. Padha wae. Iya, Nusantara meneh. Dadi wong Jawa iku wis ana hitungane. Wa ta apa maulaya do bendera ingsun aladi. Rupane dat wa kang teladi khaliqu dat sing gawe ingsun. Wa ini lan satemene ingsun lahu maring Allah wa abdun iku kawula. Ukiru kang ngakoni sapa ingsun wa akhdhu lan tunduk sapa ingsun. Fa iya ku mongko lamun ana apa ghufranu sifat nyepuro ya fadzalika mongko te sepurane Allah rahmatun iku dadi rahmat tenan. Wa in takun lan lamun ana apa al-ukhra sing liya ora disepuro fama mongko apa. Fama ana. Fama mongko te apa ana ingsun ku asnau iso agawe ingsun. Maksudnya kalau ora disepuro Pangeran terus aku iso apa? Ya, kalau cerita kiai yang paling saya kenang itu begini, ini rungokno tenan. Meskipun cerita itu analogis, ya, hanya analogis itu kias. Ada orang yang nggak pernah maksiat mulai kecil sampai tua. Singkat cerita, orang ini kira-kira umurnya 80 tahun mati. Ditakoki Pangeran, kenapa sekarang kamu di surga? Karena saya selalu taat dan nggak pernah maksiat. Ini bukti kalau surga ada karena amal. Bersama Allah, ya sudah kamu di sini 80 tahun saja. Kaget dia. Kenapa kamu kaget? Yang saya ketahui ya Allah, surga itu selawas-selawas. Ya jarimu aku yang mlebu swarga mergo ngamalmu. Nek mergo ngamalmu ya 80 tahun, kowe ngamal 80 tahun ya swargamu 80 tahun. Sing iso selawase ku rahmatku, nek ngamalmu ora cukup. Ngamalmu 80 tahun ya surgamu kudu 80 tahun wong kowe muni sebab amalmu. Jare cah iku, nggih mun Gusti, mboten krana ngamal kula, krana fadhole jenengan jare Pangeran wis kliwat gak iso. Nah, ini makanya kita harus yakin mlebu swarga iku mergo fadhole Allah. Lah wong saiki ra iso ngaji, bareng ana muni ngono, mlebu swarga fadhole Allah mergo amal. Nek ngono ora usah amal, wong stres iku, paham ya? Maksude ku ora ngono. Ngamal iku bukti ikrar. Misalnya kita sujud salat, iku bukti ikrar nek Allah iku Pangeran. Paham nggih? Soal kok mlebune swarga kita mergo fadhole Allah, karena ikrar itu kebutuhan, nggih, ikrar itu kebutuhan. Saiki tak bedheki. 2 ditambah 2 itu berapa? 4. Jawab 4 itu kebutuhan. Karena kita punya akal, mengatakan 4 itu kebutuhan. Lalu sama yang ngetes kamu dikasih hadiah uang 10.000. Ada gak hubungannya uang 10.000 sama jawaban 4? Gak ada. Jawaban 4 adalah kebutuhan hakiki kebenaran. Sementara bonus adalah haknya yang mengasih. Nah, kira-kira kayak gitu surga dan neraka ini. Kita mengatakan Allah Tuhan itu kebutuhan kebenaran. Kebenaran hakiki memang kita harus mengatakan Allah itu Tuhan. Kemudian Allah memberi bonus kita masuk surga, itu haknya pemberi. Paham ya? Sebab itu misalnya terus kita takok ini, Mus. 2 tambah 1 2, nak jawab 4, Mus, tetep ra tak kei popo. Terus Mustafa berhubung kapitalis, tak jawab 5 timbang ra entuk popo. Lha iku stres ora ngono? Enggak jawab, stres ora? Stres. Jadi saya ulang lagi, kebenaran itu kebutuhan kita, kebutuhan akal kita, kebutuhan hakiki lah. Mulane Allah nggih nate duka, masyhur ning hadis qudsi. إن لم أكن أخلق لو لم أخلق, kula apal hadis. لو لم أخلق جنة ولا نارا ألم أكن أهلا أن أطاع. Jadi Allah kadang ya cara manusa ngenes. لو لم أكن, umpama ora ana sapa ingsun, لو لم أخلق, umpama aku ora gawe swarga neraka, apa kowe terus ra sida nyembah aku? Mergo roh kelakuane wong nyembah Pangeran iku mergo demi mlebu. Mulane Pangeran takok, umpama aja aku ora gawe swarga terus kowe ra sida nyembah aku. Ya mboten sida, Gusti, lah gunane apa? Lah kok aja sampe dadi jenis sing ngono iku aja sampe.